Hai guys, sebelum kalian tonton video ini, jangan lupa klik tombol subscribe di bawah video ini sampai jadi abu-abu. Dan jangan lupa klik loncengnya, agar ketika ada video baru, kalian tidak ketinggalan. Terima kasih. Wes seneng dolan banyu ta, Mar? Heeh, Mbul. Banyu kan akeh maknane. Emang apa, Mar? Banyu kan mengalir kaya dhewe, Mbul. Oh iya, Mar. Tur banyuku ya bening kaya kowe. Cocok pacaran Wita. Stanono konco man konco. Kau temukan makna di dalam hati yang kau cari tadi sini. Sekeras apa aku mencoba toko meneh lho. Ya dek ngebelanja. Aku ora duwe duit. Lah kok piye bojo ora tau kerja? Kok mama karo papa magelut piye ta? Kerja wae kok. Aku kerja ya. Aku kerja terus, usaha. Usaha golek gawean. Ya bojoku kudu nafkahi kok. Wah. Aku kudu piye iki ta? Kenapa tak nafkahi no? Semua kebutuhan wis tak cukupi lho. Buktine acara detail lho. Kowe butuh sapa? Kowe butuhmu. Ya pekat. Wah, ana apa iki? Wes tete iki akhire bisa tak dhewe. Wes lah tamat wae to, Pak. Wes kabeh tamat, tak dhewe tamat. Filme iki ya tamat. Nyoh. Kowe siap ta, Tel? Mau ketemu ning kono ya, Le, cah bagus. Siap, Pak. Sing penting aku bareng Papa. Telo sayang Papa. Papa juga sayang Telo kok. Wes yo, Le. Kayak mati, sedang tamat. Lah aku iki do ngopo, Cah? Heh. Jare aku mati. Lho, sing kok do mati iki sapa? Lah jare ning film aku mati. Aku filme sene lanjutane kok mati. Iya to iki, Don? Lho berarti aku ora mati iki. Wah, ora mati napa? Papa emang ngajaki mati lho. Wow, keru iki berarti. Wis yo, balani le. Yo wis, ge dilanjut. Piye le, gile le. Mamamu marah jauh pekat. Wah iso. Soalnya ditambah Marni karo gambul. Piye nek iki, Pak? Wah, kalah gile aku le. Aku ya, opa. Kandas. Lama-lama ayo. Kejar, Pak. Oke, siap. Mama. Jangan ninggalin aku. Kamu udah gak sayangku lagi, Pak? Bukannya gitu, Ma. Kita harus paham dong, pengeluaran kita itu masih banyak. Ayolah, demi anak kita. Telo, yaudah. Mama minta maaf, Pak. Ya wes. Masih kami gak melabuh meneh, rasa nesu. Bah, itu Mama oke banget, ya, Cok. Tenane, Wok. Tenan, ya. Wes mbok meneng cah rasah rame. Ya ora apa-apa kok ngandani kok. Wes ora apa-apa cah do crito gen gayeng. Weh, meneng-meneng gambel ro mari koyo jadian cah. Mosok
Oh ayo. Lagi, samino rontok. Wetan lo. Wis yo langsung ae. Kok sik no sabar. Apa gambel ro mari jajiane tok? Yo mbok no ora rapi, yo mle yo nak. Koyone sing yayang iki samino rontok, Jek. Kok koyone? Betul kuwi. Cah, melu wetan ya. Yo, mana mburu dhewe? Siap. Bune kok saiki marni berubah ya? Berubah piye, Pak? Yo, mangsa kuwi kaya berubah ae, kaya wis seneng cinta-cintaan paling. Mbok yo wis kento, Pak, omong yo wis gedhe kok. Gedhe opone, Bu? Wong isa sekolah kaya ngono, dirung wayahe. Mbok wis, Pak, Pak mikir liyane, wong butuhe yo sak akeh. Wis pokoke aku curiga saiki romane. Wis karepmu, Pak, Pak ngene ya. Gaspol, cantik kendor. Kurang tak gaspi ya, wong ya wis tak tembak barang kok. Lah aku iki kurang apa, Cik? Cik. Wow, ora ganteng. Kaya aku lho ganteng. Aku iki dek. Lah aku kudu piye iki solusine kaya piye iki? Yo yen serius ya doyak terus. Lah aku ya serius kok, Dek. Dek. Ndak iki to, aku ora gambul karo Mardi. Neng kali aku pacaran yo. Wah, mosok kalian jatil. Wah, udah ngomong apa ya kae? Yo kali lor kono kae. Ngantek kok gawe mimpi, Jek. Wah, elok. Ya mimpi tau ya? Mimpi piye? Dadi ngene, Tek. Mimpiku ndak ingin iki. Woi, kowe. Kowe rebut mari saka aku. Api ye. Wah. Nah, ngono kuwi lho, Dek, mimpi kuwi. Elok ya, gambel mbok gebuk nganti mencicil ngono ae. Ya jelas, sapa sih? Wah, bos gambel apa digebuk iki? Kudu laporan. Yo. Wis, saro tak gambel ae, menjelas. Masuk, Pak Mi, Dek. Masuk, Pak Mi lo. Eh, bos, bos, tandani, penting iki. Ana apa ya, Wak? Kok masih digebuk lho? Sopo sing arep gebuk? Digebuk Telo. Eleh, apa Telo wani yang digambul? Aku mau krungu. Telo ngimpi gebuk kowe gara-gara kowe ngrebut Marni. Alah mau ngimpi rung karuan ya dadi nyata. Lah iya ya, Mbul. Wah, mimpi ya dadi nyata lho. Mulai saiki kowe turu nganggo helm ae, Mbul. Menaman. Dadi engko nek ketemu Telo nang mimpi, terlindungi. Alah, ndak sepuluh atas sok, tak butuh helm. Mama Senut, aja ndak suka yang pengen ya? Gak apa-apa, aku selalu saya ngambil. Yang jenengnya mau sih, ndak ingin Magicom ini apa ya? Oh iya, no. Magicom kan barang berharga, Pak. Berharga apa iya loh, Mama? Ya berharga no, Pak. Kok kan nek pemoko randu sego kan ngoyak aku, Pak. Duwe randu sego tetep ngoyak aku kok, Mah, Mah. Ah, Papa kisah bisa aja deh. Iya, nama Mas Nurut. So, bisa. Oke, siapa ya, Mah? Papa yang tamu. Atli ane yo.
Ngapa su? Sumar? Wes tak mlebu sik, aku pengen cerita iki. Eh, yo kene. Piye, piye? Nang apa, nang apa? Wah, Pak Awi rada khawatir karo Marni yo. Bunda hatiku. Wis ra piye to? Marni kena ngopo? Marni koyo wis kenal-kenal cinta-cintaan ka lho. Wis beda wis saiki. Ayo wis men to. Wajar nek wong wedok seneng wong lanang. Anakku ndange padha seneng wong wedok. Nanti jarak tetap barang gak? Lah, ningo kan Marni kan wis cilik. Wis arung rela yang lepas kene. Ya wis men kenal cinta-cintaan sih. Sing pentingi mbok jaga. Lah ya aku kan bapakne ya piye to aku wis mesti njogo to. Nah, apa kuwi? Tone kan anakmu karo anakku kan sak pantaran. Nah, sapa arti jodoh? Ada pisanan. Alah, kowe iki soso. Wah, itu anakku ki penak. Gaya hidupnya simpel. Miskin tur glamor. Alah, ya semplakno, Dik, Dik. Ah. Bola aku wedi. Main rapopo rasa wedi. Gek melarat. Engko nek tiba tambake lho. Heeh. Iya, Imbul. Jebul penak. Lah kae, gambul Romarni. Saya parani. Ayo. Imbul, pacarane karo Romarni. Lah pacaran piye? Lah ngopo etel? Lah wong aku yang gambul apa dudu apa kuwi urusanmu. Lah piye iki, Dak? Semanut. Lah, piye, Mbul? Kowe pilih pacar apa kekancan? Wes, iki dudu urusanmu. Ayo. Wah, piye, Tel, Tel? Kowe olah ado-ado kowe aku. Kowe olah karo gambul. Ditanono, anggere nek tiba, aku sing jegal. Wes sabar, Tel, sabar. Wah, aku kuatir aja. Nek telam mlebu dengan mimpiku piye? Tak ganggu lemah. Nah, nak ngene kan aman, tenang pikire. Bol. Bol, ngapa kowe, Dek? Kowe marah ning mimpiku tenan to, Dek? Wah, gebuk kowe, Bol. Gebukan aku wis nganggo helm. Jarwat. Mencicil kowe, nek kangen kowe helm. Wah, asem. Wah, helme tembus tak kegebuk tele. Wah, asem. Rapopo mar nolak aku. Mergane aku iki sak marat. Esok nek aku wis sugih, tak WhatsApp kowe. Apa ta lele ketemu kok galau-galau wae. Piye ta? Cewek meneh ta? Cewek ora mung siji le. Lah aku bacut sayang rumarni ya, Pak. Lah urus jadian kok wis sayang lho. Ayo semplok. Lah iki masalah ati ya, Pak. Lah nek ngene iki leng susah sapa le? Awang tua kan ngurus anak eling kandas. Ya ora apa-apa. Mau kan cerita. Kandang wis cerita malah salah. Wong tua aja selalu bener ya Allah. Ayo wes, sasa dilebokke ning ati. Jodoh yo ora arep nang ndi-ndi. Wes, saiki pit-pitan wae, men pas panang. Yo, kat. Wah Mar, gak ingin sitane. Telah marane mimpiku tenan ya. Weh, lah terus piye, Mbul? Yo piye yo. Telah ki nek mimpiku kuwi medeni banget sik rupane.
Kok iso padahal awake cilik lho, Mbul. Ya mbuh ya, Mar. Kowe iki ya mbah-mbuh wae to, Mbul. Jane anu, Mar. Bapakmu karo bapakne Tela sahabatan kecilik. Kok Mbul kanca kenteng. Lah kentel ndi karo cintaku. Oh iya, kowe dihantui Tela jojo di jambi-jambiku. Ya mbuh, ketok e ho. Nah kuwi mergane bapakku dhisik ngetokke mamaku ki di jambi-jambi, Mbul. Mbah, masa? Lah critane piye, Mar? Kok iso ngono? Jadine ceritane ngene iki, Mbul. Apa? Kowe yang dolan ro aku ngene iki seneng ora nesu ye? Ya ora lah, nesu ki ngopo? Loh, seneng kan pacarmu, masa ora cemburu? Nek ora ketemu ora cemburu kok. Wah, wae opo ae? Dong bojo ae. Tenan opo le? Ah! Kenapa ya, Sok? Mboy, kok ora ning demoknya? Lah kenapa ya? Mboh. Ya, kapok ra wae. Aduh! Ring opo ya? Kisah kerasukan, aku tak melu kowe wae. Ayo, tolong, tanganku. Ayo, tolong. Apa kowe seneng kisahnya ngat? Lah emangnya ngopo? Ya ora apa-apa. Masak ora apa-apa, mbok yo jujur. Ya ora apa-apa ngat, yo mung rada ora rela wae. Tenane, Par. Wis kowe dadi kanca salawas ya. Kanca apa? Kanca urip. Nah, ngono kuwi mbul critane mending kowe sesuk konsultasi wae. Konsultasi? Konsultasi apa? Ning desa iki ana jenenge Mas Paimo. Coba kowe konsultasi kambi kae wae. Lho, Mas Paimo kae? Kae Mas Paimo apa pinter ya? Heh, jangan salah. Kae iki dukun cintae. Wah, ya masuk kuwi, Mar. Umpim papi toti witati. Putih hirang dadi. Ji. Ro. Lu. Pat. Mo. Nem. To. Walo. Sanga. Pulo. Papa, manduk sih. Dolanan apa ya? Dolanan dilian melura. Ayo aku melu, Pak. Ana ngene ya, Pak. Bayane ning kene luwih bahagia. Weh, karo kancane karo papahane omalan. Bahagia karo kancane lho. Wis tak mulih. Yo sencut. Aduh, kalah. Ha, kowe kalah, Rono, jago. Kulonun, Mas Paimo. Kulo ajeng konsultasi. Kowe diantui to mesti. Kok Mas, aku iki jur diimbani Telo terus. Ning yo Telo ki cek urip. Ning tekan yo mung ning mimpiku tok. Tenang. Sampo lu ngora tekan. Piye Mas? Kok lorone mah teko ora tombone teko? Oh. Salah mantra berarti.
Wah, mantrane oleh bener mas. Wah, wis. Ya wis, ini wae. Engko kowe mulih nek meh turu, wudu sik, terus maca doa, tidur, kowe nek mimpine indah. Wah, cocok niku mas. Ya pun, matur suwun nggih. Weh, kowe sik, maca dhuwur iki sik. Tarif gula teh. Oh, nggih mas, nggih mas. Riyen nggih mas. Niki mas, gula teh kula bonusi es batu kali wedangi. Oh, pinter kowe, Mbul. Wong tuwa tok pae kok. Mbul. Lek gambul, Dok. Oh, nang jero. Yo, tinggo gesek, Dok. Ade lho, Ki. Mbul, lek mati, Mbul. Saiki dadi kerep gambul ta, Mas? Nggih, Pak Santo. Kowe iki yen cetakno gambul beruntung, Mar. Soale ya gambul kan keren, kaya jaman aku pas 6 biyen. Napa nggih, Pak Santo? Oh, lah ya genah no, Nduk, Nduk. Ngene ya, tak critane jamanku entom biyen ngene iki. Amarga kowe sing ora tau cawe. Ambune gundang tekan ngendi wae. Mantep, Pak. Nah, ya genah to ya. Cahan mami kudu berkarya. Nene. Beh, Marni. Oh, Gambul. Yo mangat. Ya, ayo, Mbul. Nggih. Pak Santo. Oh ya, hati-hati ya, Dok. Ya, Cik Abi. Oh ya. Alon. Lho. Sumini rene ra kabar-kabar lho. Ora, lagi aku mung mampir nitipke anakku iki lho. Loh, lah kok dititipke ngopo? Lah aku arep kerja adoh, Cik. Ndak ora sing ngomong lho. Ameh tak titipke Mas karo Mbak Yu. Oh, ya ora apa-apa, Sum. Iso nggo kanca Marni. Oh, ta bune. Betul kuwi, Pak. Oh, ya kene linggo-linggo sik. Aja gulak-gulak bali. Santai ae ning kene. Iya, ya, Mas. Rencananya ya arep nginep sedina. Bah, lah gambel ro. Mari ngemu ameh nang ndi dah. Sik, tak laporan terus sik. Wah, panas-panas ini iki penake masak mie. Campurin tok sosis, sayur. Baru iki pakane iki rek. Wah, seger. Del, bahaya, del, bahaya. Bahaya ngopo, Dek? Wah, aku main roh gambul roh Marni, gonjongan nyetut arep neng taman anyar ya lu. Weh, main tetek, pasrah aku. Weh toh, maju mundur, racet lah weh, lemon gurih, ngomong tak isai. Lah, aku ini nyemangat di kue, Cik. Ayo, di paranira. Ya, ayo, mangkat. Tak pamitan papa, Cik. Ya, oke. Pak, papa. Mau harus deh, Pak. Oh, Nandi, kamu kejar Marni atau? Iya. Wah, mantap. Kejarlah cintamu sampai ke ujung dunia. Wah, bagus banget ya, Pak. Ya, papa. Semangat ya, anakku, Lanang. Semangat ya, anaknya. Oh, iya. Semangat ya, Tela. Yeay!
Iya dong, Pak. Lho Mar, taman indah toh Mar? Iya Mbol, taman indah, tapi indah di kambi aku. Ya indah kowe no Mar, Mar, ngono ndak tak takon lho. Duh, lak tenan tetil iki kae, pacaran kae. Wah, ra masuk iki. Cemburu ra til kowe? Ya cemburu lah, dak. Cemburu kan tono ini sayang. Sayang nak wedok, dek kan ora, wis jenenge kandas. Alah dek. Alah nono, mesake telo ya, mar niki jadian endi gambul. Oh iya, Je. Ning telo iki ora berhenti berjuang, Je. Ya kudu ngono. Ya nek ngono kan perjuangane telo kan dadi sia-sia. Nah, ini kilo. Pisan-pisan iki aku ngeterke kowe muleh. Ora kowe terus seneng omahku. Loh, mari muleh. Mari. Lah, semua ini mulai berarti. Wah, aku juga TDI. Nostalgia, men. Cek, amin cek. Ma, mama, aku tak dolan ya. Ya lah, papa, dolan terus lho. Mbok golek gawean kono. Aku dolan ya, menawa itu utangan barang lho. Sanggup nyambung hidup. Ya, tak amin cek. Kita nggak ingin keso apa ya? Apa anak aneh Marni ya? Pak, gue saya kita kayak tugas. Tugas apa Bos Mbil? Gue golek informasi. Anak aneh Marni kayak tau, kayak jenengnya siapa? Oh, siap Bos Mbil. Wes, gimana? Anakku jenenge Lili. Oh, Lili. Jenenge Lili. Boleh kenalke iki ponakanku. Lili. Gambul. Aku menanti cinta itu ku miliki. Aku menunggu rasa itu menyentuhmu. Adekku juga rencana, Til. Ngadohke gambar Marni. Nah, tapi rencana apa? Cek, tak mikir. Nah, aku ora ngerti. Wah, ramah soda, wey. No end. Wey, kan lagi ngomong gambar, toh. Ora terima. Anak buahnya, toh. Weh, santai. Kau pengen tak ewangi dah, aku ngerti rahasia ini gambul. Weh, tenang nih, Wak. Oh, weh, ramah beral janji palsu. Tandani, anggernya aku jawabai. Weh, santai.
padake wong tipis. Nyamatus. Nyasewu. Lendi. Wah, ya pilih 500 no. Loh, Kak. Yowis, gak kanan nih. Kayaknya tak, kabel seneng karo sedulur Marni. Alhamdulillah. Oh, Marni sedulurnya. Wah, duwe, jenenge Lili. Wah, masuk iki, Dek. Yoi. Rencana berubah? Oke. Kowe hati-hati nak ya, Nduk. Manut karo Pak D karo Bu D. Nggih, Bu. Bu E pamit kerja ya, Nduk. Enggak iki Bu E. Nggih, Bu. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Hati-hati ya Sumini adikku. Hati-hati ya Dek. Hati-hati ya Belik. Iya Mas, Mbak, Marni. Loh. Lah kok wis meh mulih. Wes Mas iso. Loh lah kok wis meh mulih Sumi. Ni. Iya Mas, aku pamit sik ya meh kerja ato. Ya wis, hati-hati ya. Jaga dirimu baik-baik. Sumi ni tekane koe ninggal aku ra bakal lali karo sumpah lan janji. Sumi ni loro ning karo ati iki aku ra bakal lali karo sumpah lan janji. Lili nang omah ra iki. Ning kok nek ketawan Marni nesu mocah. Kadoh nang ndi yo kae. Tak tututane wae lah. Aku dadi wedi ya. Wah, kok gusak-gusuk ya? Wah, ojo-ojo. Setan! Waduh, malah ditinggal piye iki? Weh, Li. Weh, kowe tau, Mbul? Li. Dolan yo, Li. Ya, ayo, Mbul. Neng dolan neng ndi? Ya pokoknya dolan. Sik, tenang. Tak jebuke tumpakanku sik. Sumini toh, mantanmu bian. Lah kowe kuwi sing ngandani sapa lho? Aja percaya omongane wong. Alah, mbok jujur, rasa ngapusi. Timbang aku lho men jika meneh lho. Wah, ya aja lho, Mah. Engko aku mangane piye? Ya mangan gari mangan lho, bojo ora tau kerja dolan-dolan ae, nemoni mantan meneh. Ya wis ta rasa nesu. Nyo, duit 5000 sapa nempur. Mbak, tumben apa bae. Makasih ya, Pak. Iya, sama-sama. Aku dimasaknya tempe bengok ya. Beh, masaknya piye ya, Pak? Aduh. Wah, lah bojo ora iso masak. Ngono kuwi gagal uripmu dadi wong wedok. Ya ben Pak ora iso masak. Sampai aku iso mencintai dirimu sampai akhir hayat hidupku. Wah, masuk Mama Senut. Wih, geol ke Mama Kiso. Yang gembel tak atam ini piye Del? Wah, ya aja. Lah, aja ini apa sih? Dosa, ngerti ra. Lah, kai. Untuk dolanan yang gila dewe.
Melu yuk dal yuk. Ya ayo. Weh, ni dek, telo. Tok, aku melu dolanan tok. Ya ayo tel. Oh iya, kowe ngerti ra to nek Marni ndek ponakan. Jenenge sapa to? Tau petok kowe. Jenenge Lili. Aku mbiyen ki tau petok sih. Ayu rae. Ya ayu no, wong cah wedok kok masuk bagus. Oh iya ya, ra mungkin nek bagus. Bagus kan omahe lor desa kuwi. Nah, Lek, ngene iki lho. Sembungane desane ya ngene iki. Indah. Akeh sawahe. Lan nek golek buah ki ya gampang. Akeh ngene iki. Desane ya ngene iki. Ha Rambol. Heeh. Kowe betah-betah ning desa iki. Oke, okay, Mbol. Lah kowe Romarni pacaran po? Nek cerake ya cerak. Ning nek pacaran ki ya ngono kae lah. Oh, ngono kuwi ta. Iya, Lik. Lik, lombok iki nek dipangan pedes lho. Ya iya, Nombol, jenenge wae lombok, mesti pedes. Oh iya, pedes ding ya. Nek manis kan kowe. Ya wis yo, mulai yo. Ya, Mbol. Sesuk nek tak ajak dolane, aja kapok ya. Oke, Mbol. Nah, ini kan Makniro, Lili ra ngerti. Alah-alah, Pak, ndak tak dikancung barang lho. Yo gani lho, Bu. Wong yo wis kowe ra gojek bareng. Wah, Pak, iki lho tadi isin aku. Ya wis, ya dimulai ya, Bu. Ya kayak ayo Pak, kayak nanti mulai lo. Iya, iya. Oke, yang pisanan. Jus apa sing bisa dicium? Jus apa ya? Ah, ra ngerti, ra ngerti. Ngono ya ra ngerti. Jus sing bisa dicium justru kamu. Wah. Haha, tak kayak gendui. Oke, buah apa yang indah? Buah bibir. Dudu. Buah apa ya? Ya dipikir sek lho pak, pak. Buah tangan ya? Paling dudu. Buah cinta kita berdua lho. Wah, marni no bu? Lah ya no pak, sopo meneh. Saya ganti. Sopo presiden Prancis? Wah sopo ya? Sek tak pikir sek. Kamu denge? Ngono ora ngerti. Ya saiki presidene Kroasia jenenge sapa? Wah, kok angel-angel to, Pak? Ya aku ora mudengno. Ya wis, iki sing gampang iki. Lah nek telek pitik ngerti ra, Bu? Lah nek kuwi aku ngerti no, Pak. Oh, ya pantes. Retine mung telek tok, Bu, Bu. Hah, telekmu kuwi, Pak, Pak. Mambu kaya rayuanmu kuwi ra mutu, mambu. Mambu-mambu ngene iki. Kuwi ya cinta to karo aku. Eh, ora no. Yalah, ora ya wis. Ora salah iki lho, ngonoe nesu ya. Bune iso hae lho. Iya no, Pak, Pak. Pah, Pah. Apa Marni ndek ponakane, Pah? Wah, ya duwe. Nang apa? Eh, ganti mixer kuwi e. Ya ora no, Pah, Pah. Ger penasaran wae. Nek kowe ro kuwi ora apa-apa kok, tak setujui. Lah kok ngono to, Pah? Ya nek kowe tok dake ya kowe penak aku ya penak. Eh, penak piye lho? Kowe ora crak-crak semini to, ibune kae. Weh, mama. Cemburu ye. Ayo ngaku. Ya mau ngantisipasi lho, Pak. Wong dhisik ya mantanmu lho. Duren-duren, roti-roti. Biyen-biyen saiki-saiki. Cocok kan, Del? Cocok. Tasik. Tak lentok gelem mata ora. Apa eneng no? Nek eneng ya gelem. Oh, eneng sedelat. Nyomat watuk nggo kowe. Weh, kok gur cilik. Mentah digolam meneh. Aku ya ora doyan. Walaupun cilik tapi manis tuh. Cilik kok manis? Iki karo iki. Cilik iki.
Iki disebut jari manis. Kowe karo aku cilik kowe, makane kowe manis. Makasih ya Samino. Sami-sami lentuk. Bong, bong. Ini iki lho, marahe iso entuk duit. Masa ta, Wak? Ya jelas. Lah carane entuk duwite piye, Wak? Ade iki dadi mata-mata kok ngene to, informasine didol. Wah, didol. Payu ye. Wah, payu. Ini iki bahan gosip ning desa. Wah. Sasuke iki. Yo Mas Noti. Belane sing ndek tak balange ya no. Aduh, ketangkong bung, ayo mayu. Ha kapoke, salahin Dian. Loh, apa kuwi ya ponakane Marni? Wah, gambul kasus iki. Mar, Marni. Weh, ngapa edek mi, Dek? Anu, Mar, gambul lu mau lunga karo Lili. Eh, masa wong Lilike ning omah kok? Dibal tilik ana nang omah ra. Sik tak tilikane. Eh, ora ning iki. Kandhane kok ngayel, kandhane lunga ro gambul kok. Masa to, Dek? Wis nek ora percaya sayo melu aku. Yo yo. Melu ta, megole gambul to. Wah, meneng kono to, Til. Wis gak ayo, jarene oleh gambul. Nah, run tau to li, dolanan yang ngendeng ini ki. Oh, embol api. Ada nih yo, dolan raku i, gua tak ajak nih ngon tempat le indah. Oke, Mar, eh, kau berdua ngei, ora. Wah, rapper sih. Berdua kau Mar, ada nih orang abusi. Iya cah, kok gambel teko banget toh? Alah, ono piye dadi openi, uang kali. Cari yang baru, kan ada aku. Iya Mar, opo gebuke ye si gambul. Ya aja to, Dek, wong aku isih sayang kok. Ah, luput. Ya wis tak lablake. Eh, dek mlaku ngulake. Pagi anak mendua ki ya mbak ngemat nih lah bis dulurku dewe. Wah, kowe to Mar. Wih kok kowe nengkel nih Mar. Wes pokoknya kowe jahat biar aku mbol. Mar, aku minta maaf, Mar. Aja nesu ngono to. Ngapa to kowe iki? Mbok aja ngono iki to, Mar. Ngapa to, Li? Piye ya iki? Iki ono apa to iki kok rame? Anu, Marni nesu bude. Ala, kok nesu ki ngapa to? Anu, salah paham bude. Ala. Pak metu wae, aja turu-turu wae lho. Apa tak bune? Sapa ya ancing turu iki? Iki lho, Lilik karo Marni lagi nesunan. Wala, enggak apa-apa, Jik, nesunan iki.
Piye to? Cerita li. Oh, nduk cerita karo Budhe mbi Pak De. Ngeten Budhe Pak De. Wingi kula dolan kami gambul, terus Marni nesu. Lho, bener to kecurigaanku. Manis kenal cinta-cintaan. Cah cilike. Bulak meru gambul to. Wes to Pak, sing sabar, rasa nesu-nesu. Lah iki Marni iki sih cilik. Wes meni lho, daripada rapayu. Ya Allah, bu. Marni mbok belani terus. Lho sekali-sekali aku. Ya wes tak belani, rasa nesu ngono kuwi to, Pak. Nah, mbok ngono. Iki. Lah aku salah. Aduh, masa aku kalah baleni. Yo aneh no. Padhe gek. Iki. Ha aku kalah kowe. Aduh, wah aku kan mau digepuri caci lek. Salahe kalahan. Ora yo, aku menangan saiki ganti cut. Itu ora kendel. Walah aku dikembangin caci lek iki. Kapok. Tak mulai. Abangmu wangi ya, Lek? Ame ketemu sapa kowe? Weh, hoi. Dengaran wangi, Lek. Iya, napa? Ame ketemu Marni kok. Mumpung Marni lagi kandas. Yo, Del, makan. Yo. Nah, waktunya untuk laporan bos, Bud. Memang lagi mumet, sirah kaya disumet. Panas-panas anget, penake ngombe dawet. Bos Boy. Bawa. Aku udah info anyar iki. Info apa meneh? Telok ameh nembak yangmu. Yo Ben. Ala sayang. Wah, wis sayang to? Kok ana seneng liyane ya. Nah, iki waktunya kesempatanmu untuk mutuske Marni. Wah, betul kowe, Pak. Pinter kowe. Yes, ngger tabrak. Del, kowe kudu gek ndang ngrai Marni, wong kesempatane akeh. Lah nyarak ini carane piye? Yo, pokoknya dihibur. Mesti wong saiki lagi sedih. Oh iya ya. Apa aku kudu nyanyi ya? Aung suara kowe kok ngene kok. Suara peki ning keri. Sepenting itu, dhek bahagia. Lah ning kan? Wah, gak kan mikir, tak jadi. Lah piye, Dek? Wis, bebek neng. Wis, makat, Dek Marni, Dek Nang. Tembak. Enggak kae Marni. Ayo apa marak dhewean. Iki Mas Telo. Tak kancani ya, Mas. Iya, Mas Telo. Wis sakjane mikirke sapa to, Mas? Mikire gambule to. Iya, Mas Telo. Gambule mengkhianati aku e. Wis, wong ana kae rasa bukir. Mikir sing pasti-pasti wae. Ya jenenge lawa ati ya ngene iki, Mas Telo. Ora usah njeluk, Mas. Njeluk Telo ae lho, men akrab. Iya, Telo. Nah, mbok ngono. Kan aku dadi seneng. Seneng. Kowe ora kesel ya ngoyak aku to, Mas? Hah? Usah. Mending aku kesel ngoyak kowe daripada aku golek uang kowe. Hah? Ternyata kowe pantang menyerah ya lo? Iya dong, Mama Stella.
Endi, kancamu sing jenenge telok endi? Ning masalah apa karo telok? Nang batem ye. Asah. Mbah, lah kan me berduaan iki kono. Wah. Ping apa embel nang kene iki? Oh, wis saiki ro telok ta, Mar? Heeh, lah ngapa? Oh, oke. Okay. Dibandingke kowe, telok luwih berjuang. Oke, okay. Kita putus. Putus ya putus, aku luwih pilih telo kok daripada kowe. Wah, kowe mlaku aku. Allah. Alhamdulillah. Tak, ngesek. Ngajelapin musik. Malah ya yang ramudah. Dan aku selalu menyayangimu di dalam hatiku. Dia telah